kepareng jumenengipun Mbak Umi Hafifah niki warga masyarakat mriki sami ngertos bilih jenengan menika si Ratu Podang Kuning Mbak, milanipun nembe nyuwunipun podang kuning ngoten nggih nadyan wujud temong peksi Sang Yopro rawuh kakung mewah putri winantu sagunging pakurmatan pepayung budi luhur monggo sareng-sareng nyaosaken raos syukur dhateng ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi rahayu mugi tansah kajiwa kasarira dening kula lan handika sami mewah sagung warading dumadi kawula nuwun kepareng kawula sowan lumantar warga karawitan Sekar Buana ingkang mijil saking wewengkon Meles Adimulya ingkang kapandhegani dening Ki Panggung Bayu Aji mradapa utawi nuhuni timbalanipun para kadang panitia ugi warga masyarakat Kalibangkang sarehning warga masyarakat Kalibangkang sedya ngawontenaken tasakuran memetri bumi ugi mengeti dinten kamardikan negari kita ingkang kaping 8 kepareng warga masyarakat Kalibangkang sedya mujudaken raos suka syukuripun kanthi anggelar ringgit wacucal sak dalu natas ingkang badhe kasta dening Ki Panggung Bayu Aji namung sadaringipun warga karawitan Sekar Buana anggelar ringgit purwa kepareng anyunggata kanthi lelagon campur sari kepareng jumenengipun Mbak Umi Hafifah dalu Mbak Umi nggih wilujeng dalu nggih sami sehat alhamdulillah nggih syukur nggih katimbalan dening para warga masyarakat Kalibangkang Mbak nggih nggih sarehning warga masyarakat Kalibangkang sedya ngawontenaken tasakuran memetri bumi oh nggih nggih kepareng nimbali kula sak kula lan panjenengan sak rombongan nggih nggih supados nderek ndedonga mewah caos panglipur nggih Pak nggih dipun dongake Mbak nggih dumateng sedaya warga masyarakat Kalibangkang mugi-mugi pinaringan berkah panjang yuswa kathah rezekine sehat selalu terus napa nggih panenane kathah mriki enten panenan mboten Pak wonten Mbak wonten nggih wonten nggih wonten mriki biasane nandure napa Pak Bu napa hah palawija Mbak oh palawija oh nggih nggih mugi-mugi tambah kathah panenane nggih Pak Bu nggih nggih
Dan ucapan selamat datang dan kasih kehormatan kepada Forkompinca Kecamatan Ayah nggih. Nggih. Oh nggih. Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, ugi Bapak Kapolsek. Nggih. Ingkang tuhu kinurmatan. Nggih. Dihibur, Mbak. Ngaten. Nggih. Nggih. Dihibur pakai apa, Pak? Tembange sing halus-halus amargi sawetawis dereng wonten pamundutan. Oh, ngaten. Nggih. Langgam-langgam riyen nggih. Langgam permintaan dari Mimang. Wau wonten apa Mas? Hati-hati. Oh ya. Waduh, niki jan ketua pepadine Laut Kidul niki derek anu le nyuwun jan nggih ditawake. Oh iya. Napa Pak Bu? Request lagu napa? Ngersakne lagu napa? Napa? Ah, apa Dan Kuning? Terus napa boleh? Hah? Oh nggih. Nggih. Pokoke mungkin diparingi, Pak. Nggih, siap. Nggih. Niki warga masyarakat mriki sami ngertos bilih jenengan menika si Ratu Podang Kuning, Mbak. Milanipun nembe nyuwunipun Podang Kuning. Ngoten. Nggih. Ya mawi dibawani. Nggih. Niki nggih mungkin nek nuruti niki Mas Mimang ketua Bupati Laut Kidul niku mungkin bar goro-goro, Mbak. Oh ngoten. Oh ya. Kira-kira jam 6:30 esuk. Nggih, monggo Podang Kuning mawi dibawani, Mbak. Nadyan wujud temong peksi Podang jenar ibu bunga ngatiku nyanding bisa langgamipun Podang Kuning nggih Pak Bu. Semangat, masih semangat. Oh ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggolek isik tak sayang ora kerasa esok awan nganti bengi
Bye.
wantun moro-moro terus nyawer kula ngoten niku ki jenengan deleng-deleng kaya niku pencut kaya pripun Pak? deleng-deleng kaya nu seneng. Oh ngoten. Jenengan napa asmane Pak sinten? Pak Nasirin. Oh Pak Nasirin. Oh nggih. Pripun? Oh Pak RW ya Allah. Sanes? Mboten Pak. Matur nuwun nggih Pak, jenengan sehat selalu, rezekine lancar nggih. Matur nuwun nggih Pak. Ya Allah, repot-repot jenengan ki. Jan luar biasa nggih, Mbak. Lah nggih. Nggih, Marga mriki munggah luar nyawer, biasa. munggah nyawer terus medun. Nah. Pancen nggih kados niku, Mbak. Oh nggih ngoten. Nggih, pengaruh usia kula dhewek pun rumangsa tuwa. Pripun? Sederan kok terus mudun maksudnya nek teng panggung niki. Lah ngopo? Pak, Pak, nyuwun apa, Pak? Ngersakne lagu napa? Sambel kemangi. Oh ya, nggih, nyuwun sambel kemangi. Ini gantian? Nggih, nggih. Ya, gantian. oke. Nggih. Monggo katuran jumeneng Mbak Genes, Mbak. Mbak Genes dan Mbak Arum. Yuk. Sugeng dalu Mbak Arum. Selamat malam Lek Jitur. Aduh, ditakon alus ora umum. Duh, Bahasa semangat Jawa- kok. Bahasa Jawa semauwe, bahasa Indonesia banter banget. Kan wis merdeka. Bocah nggerkaken mangan sambel ya kayak giras banget. Malah ora tahu kok. Ora tahu. Nanti ora tahu disambel, ora Nggak tahu mangan pernah. sambel. Nggak. Iya, sugeng dalu Mbak Genes. Nggih, sugeng dalu Lek Jitur. Nggih. Dipun dongake senajan pun wau ditungake kali Mbak Umi Afifah ning wajib ikut mendoakan, Mbak. Ah nggih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh Pak Haji Anwar Kalipoh ugi rawuh Mbak. Nggih. Nggih. Ya. Niki ugi wonten Pak Kades Telagasari napa nggih? Ah, Sehat nggih. Pak. Jan Masya Allah nggih, monggo. Nggih ditenggong nggih tanggal 19. Nggih. Jan. Siap Ya, nggih. siap. Monggo Mbak Genes. Nggih niki ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya penonton. Sami sehat iki Bapak Ibu? Sehat, alhamdulillah. Niki sawanteng desa Kalibangkang nggih Lek Jitur. Kalibangkang nggih. Kalibangkang. Pun kaping pinten teng mriki Lek Jitur? Ping kali Dua niki, kali. Mbak. Kaping kali Nggih. niki nggih. Nggih, kayane ta delamane ngrembugan kontrak sisan gawe 10 sisan. tahun. Ah, nggih, Oh, amin. alhamdulillah, amin. Nggih, niki acaranipun memetri bumi laras Memetri bumi dan dan memperingati memperingati Hari Kemerdekaan. nggih, Nah, nggih. ya. Nggih, semoga kagem warga Kalibangkang wargane sing panjang yuswa. Amin. Amin. Lancar rezekine. Amin. Selamat dunia lan akhiratipun. Amin ya Allah. Monggo Mbak Arum. Nggih, mugi-mugi niki bakule kathah banget nggih Lek Jitur. luar biasa bakule. Nggih, mugi-mugi laris, manis, Tanjung Kimpul. Amin. Dagangane laris, duite kumpul. Amin. Nggih, penayagane Mbak dongakna Mbak. Moga-moga penayagana sing duwite akeh. Amin. Ini ora amin sih. Anu- Didongani kok malah Anu ora pengen duwe duit. bonyong amin nggih. Sindene dongakna Lek Sinden. Jitur sindene. Sindane muga-muga tambah ayu, tambah Amin. sukses. Amin. Dalang dongakaken. Oh iya, Oh iya, iya, iya. semoga dalangnya laris manis. Amin. Jenengan Mbak, dalangnya moga-moga Semoga apa ya? cepet bojo. Cepat ya. Dalam maning loh. Dalam maning pak tenang bae wis Tenang ana nggih. Amin nggih. Niki pripun niki Lik? Niki jarek gen kon nembang. Oh Oh, nggih. nambah. Niki Pak Kades Telagasari pripun niki? Mangke napa seniki? Oh mangke mawon. Mangke. Ah nggih.
Nyambel, nyambel. Nyambel kemangi nggih. Ora tau nyambel ya, Bu. Aku wis ora tau mangan sambel. Yuk dikasih sambal kemangi. Masih bersama Sekar Buana berpacu dalam melodi. Oh yeah.
matur nuwun Mbak Genes kali Mbak Harum.